sesekarat kapilayu lir gilo kapil tengol wardini pun menika menapa koko prabu srengenge kang jumedul ing gagat rahino sisih wetan lakune bakal manjer ing sak tengahe ngakoso amadangi sagung tumuru nanging wekasane lon-lonan bakal anglewang mangulon lan angsluk ing gisik ing cakrawala nanging dinten menika perang sampun paripurna kakang perang dina kaping 13 us paripurna ing sawetara wektu para prajurit padha masang grah ananging Arjuna besok pletek ing srengenge bakal kambalan perang gegempuran ing antaraning Kurawa lan Pandhawa kabeh mau amung mratelakake menawa ora ana kang langgeng ing jagat iki kajaba owah lan gesit Janaka siji carita kang bakal tak andharake ana sawijining mandira utawa wit kang gedhe akeh pang satemah godhong kang angrem buyung dadi pangrenggan tumraping mandira mau wit kang rembuyung gegodhongane nganti bisa ngaling-alingi sunaring bagas ora satemah bisa dadi pangyuping wong kang sawetara wektu sumende ana ing poking mandi dai godhong kang rembuyung mau suweneng suwe kang tumuwuh luwih dhisik mesti bakal kuning warnane kang maune awarna ijo royo-royo godhong kuning satemah dadi garing lamun wis garing tumuli bakal coklok saka pang bakal kabur kumleyang satemah nganti tiba ing Bantala mangambal dadi lemah lan rabuk kang rabuki nanging ana kala mangsane senadyan godhongan kang rembuyung mau ana kang awujud pepucuke utawa godhong kang isih pupus nanging karana ana sawijining angin kang banget gedhe anyempyok satemah ngraboso pupusing gegodhongan mau saknalika godhong pupus mau bisa tiba anggisiki marang godhong kang garing nanging kobra-kobra kini jangkah kula menika ambut badhe wangsul wonten ing pesanggrahan kobra abote jangkah
mbok menawa tanpa beda kalawan duk pripo semono kuwi abot anggonmu bakal pateranan. Sejatosipun wonten menapa Koko Prabu? Meh angsul ping surya ayo paling sanggranya
kaya sirna karakate. Sajuga sira kaya bisane aku bakal nekake Thank you.
jagat banjir waspa wis purna darmaning urip Abimanyu Bratayuda dadi sarana mesem marang jroning Wardaya gugur pengaruh.